fungsi. Lamlak nih. Kan dereng pecah malih. Oh, tapi nek mulute bawah tetap gabung jadi satu nggih, mboten mecah ngeten lho. Anu, Boten. mboten. Congore niki lho, tengah niki kan mboten mecah lho. Nggih. Mboten mecah lho nggih to. Nggih mboten. Niki Ada tapi mairunge. late niki nggih kalih. Oh, rate cabang kados ular ngeten niku. Nggih. Niki enten milate niki nggih enten. Nggih, nggih. Mak congore dados tunggal mboten mecah. Nggih. Nggih pun bidal. Mugi tambah ageng. Nggih. Nek dadi susu men ngantos turah paribasane niki. Nggih. Niki dereng anu rasa ngemike. Berarti umur niki Tigang dinten niki. berarti Senen Enjing. Senen anjing nggih. Nggih. Tanggal 6 nih waktu ini. Nggih, nggih, nggih. Itu fungsi sedaya niki. Nggih. Ane nyalane. Nggih, duwune sehat ngoten lho. Cowok nggih. Anu nggih cowok niki. Nggih. Lanang nggih. Rahman kok. Arek asma sinten niki, Pak? Kula Parmin. Ngoten niki lho. Oh niki to. Saya langsung dikasih nama gitu. Nggih. Dadi Wujudane jagat to piye ngaten. Nggih, Rom. nggih. Monggo. Jagat lanang. Dari mana, Pak? Dari mana? Garuda TV. Saya Trans TV, Pak. Oh, Trans TV. Nggih. Wah, ketemu ini wartawannya Trans TV, guys. Siap. Lanang pong napa-napa. Dadi jenenge sapa rek enak nek iki. Galang lho. Mulai pantek iki. Nggih. Tidak bercabang. Terus mimike niki kagem sebelah kiri napa kanan? Nggih, kanan kiri. Kanan kiri kan saged. Saged sedaya. Nggih fungsi. Iya. Nggih, nggih. Kanan kiri. Jadi tenggorane namung tunggal ya. Nggih. Nggih. Kemahe iki bareng iki. Lumayan ya bareng ya. Tapi nggak tahu nih otaknya mriki kalih napa Ketinggalan iki tunggal. tunggal. Satu otak. Nggih. Mamet mawon yen dadi. Nggih, kutuk. Nggih, mawon.